Lestari TV Kabutayan, nguri-nguri kabudayan daerah. Blegegekugek sadulita mel. Matur nuwun Ndara. Sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula kelara-lara. Ati kula kaya disebit-sebit. Mboten kok perkara kula niku sedih. Ning enten mriki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa, agunging sing maha jagat, adile sing maha tunggal. Lire kepiye Kakang? Jagat niku wis kebekan menungsa sing wis minger kiblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewowoken nyawang polaing menungsa, kula wis kewareken nyawang mubah musik ing menungsa sing sami tilar dhateng tata kasusilan, sami tilar dhateng raos kamanungsan. Ning jebul tesih wonten pangarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken saakeh-akeh tumindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi saokeh-okehe wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketuku lan sipat ala. Iya. Lah enten mriki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku Kula nuwun sewu, tetungguling para titah, tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate, nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Monggo mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Mengsak kula mawon kepengin duwe gegayuhan lah kok nganti kepireng dening pepundhen kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdi kok bejo temen nderekke bendara ki kok para satriya-satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur Ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak sebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lah mong ming sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegaweaning para priyagung. Kakang Nayantaka dawuhe Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa penging dinangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Natandrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka. Kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta, Ndarawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong? Nala gareng piye? Ya matur apa anane? Mumpung ana donatur do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasan dadak wiki ringa-ringa. Mengko nek sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ki saged sabiyantu gegayane bapak ki nadyan abot kaya enteng, nadyan angel kaya gampang merga dirampungi wong akeh. Kabeh perkara ki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel, ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng, arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong, kowe duwe penemu apa? Wis gak bloko mar ora. Cekak-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha ta? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan ki mesti wis
sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Ning kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma Rawuh, sinuwun Kresna Rawuh, Ndara Baladewa Rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi, nyawang ngisor wae ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe we mudhun. Kita, Den? Iya, Bagong. Nggih. Pun sang amplop dereng. Ora usah nganggo wujude ngamplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh, Bagong. Krungu ra, Mir? Bagong ning ngarepe piyai-piyai kok ndang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Krungu. Wis ngendika. Meneh. Kusikik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arep omong mesti ngono kuwi. Ya wis. Mau saiki. Nang mburi kono nek arek. Cangkeme elek to Bagong. Menengo to Gong ora. Mangke riyen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangke riyen sampeyan ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem. Kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten, mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sak dhuwur-dhuwure. Mboten. Dadi arep pokanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Merga kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Merga nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kakang Semar? The next day. Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun.